Ayo Mbak Elisa, ya diaturake Mbak Elisa. Ya jumeneng Mbak. Ya. Mbak Elisa jumeneng. Oke banget sing sampeyan katuran supaya nyekar podang kuning. Oh, podang kuning niki wau nggih wonten pamundutan, Pak. Saka Saking anonim mengatasnamakan Sobat Ngebiar. oh, sobat Nggih, ngebiar. niki wau sampun transfer wonten mangke wonten arta mangke wonten duet ngaten niku. Wonten duet piye? Nggih, ken duet kula ken duet. Mangke bawane kalih Wiraswara, Nggih. terus mangke tembange kalih Mbak Ika. Oh ya. Oke, niki nanti Wiraswara nanti 500 buat Mas Eko Egol, terus 500 buat Mbak Ika. Terus Ya wes kuwi. Paseno ora. lho kok sik kok aku kok ora iki njur narare piye? Ya ora reti wong njaluke kaya ngono saka. Lah saiki aku tak takon, kowe bengi iki pentas ning nggone sapa? Ning gone Paseno. Lah, mergane aku ditangkap kowe melu pentas. Ha. Kok aku ora tok jalukke. Ya kok tak jaloke ya, Pak. Nah, kudu ngono, kudu adil apa kowe arep pentas dhewe ning pendopo iki nembang dhewe apa piye? Nek ora ana wayange. Oh iya bener ya. Ah, ya bener. saronone Paseno e. Nah. Ya aku tak jaloke meneh, Pak. Ha-ha. Tenang no pikirmu, Pak. 200. Ya. Oke. Kok malah sithik. 2 juta. Ya. Ngarani ora usah ora apa-apa, ora usah disuwunke. Ya. Wong kuwi rezekimu rezekine Mbak Ika, rezekine Mas Egul. Oh ya. Oke. Mas Eko Igul. Heeh. Bawane apa? Bawane niki nganu mawon kene Kanjeng Sunan Kalijaga nggih. Apa? Ojo turu sore kaki. Mangke niku tembange niku elaelo. Oh, jaluke elo. Oh Nanti ya. berdua sama Mbak Ika nih. Oh ya. Ya. Terus sing bawa sapa? Yuk, aku karone Mas Egol le. Mas Egul kan jumeneng rono. Oh kan jemeneng mriki Mas Egol. Nah, ya aja siji jumeneng kok siji ndeprok. Iya, ora apik. Siji jumeneng sijine wis kudu jumeneng. Sijine wis jumeneng kok sijine ra jumeneng ayo. Ora dadi. Iya. Mas Eko Egul iki ya dalang no. Oh, saka Magelang, saka Pakis. Oh iya. Iya ya Mak, iya. Wong kancaku iki dalang kabeh. Kon mayang ya iso kabeh, ya apik kabeh. Iya. Ya mung ora ana sing ngundang. Lah iya. Dadi ya terus nabuh doan. Ya ora apa-apa ya ana siji besok bakal ana. Kowe anggere gelem berusaha mesti ana. Ya. Monggo Mas Eko Egul ya. Neno. Monggo ya. Aja turu sore kaki Klerak-klerak suarane. Kene lho Mas kon duet ki perhatian ki ono eyes to eyes ngono. Nah. Ora wani soalnya bojone galak. Bojone galak. Dadi nek wani iki mongko di streaming, bojone nang omah wis ngedep HP kae. Iya. Wedi yo Mas. Ngerti kowe eyes to eyes, tatapan antara mata dan mata, ngomah ngasah bendu. Lah ning panggung ki profesional ya beda omah dhewe panggung dhewe. Ah, ngono. Apa medi-medi? Dewa nganglang jagat Nyangking bokor kencanane isi neto ngoten
ya iku entuk 500 tekan omah entuk swara. Iya, ya wis ora apa-apa. Aku somo nek nganggo ngadeg-ngadeg barang ana kae, Mas. Wis sampe lu wayangan. Wah, cilaka wis. Wong malek sabarna. Pokoke nek kowe ngadeg ya minggu aku. Ah, ya. Rimo. Dewe. Nah, ya ngono kuwi tertib wong kowe aku nek entuk saweran yo tok jaluk langsung kok. Iya, Pak, aku ngerti lho, aku lho belajar saka gurune kok. Lah, kudu ngono kayak sisan. 1 2 3 4 5. Wah, iki. Yes. Cair, Pak. Lumayan. Lah sida nesu bojomu kowe. Ngerti durungi dhuwit terus bendone disinggahke meneh. Matur suwun kagem sinten Mbak Elisa. Sobat ngebiar. Sobat ngebiar. Mbak Ika, yo. Ya diaturake, saiki juwete Mbak Ika. Nggih. Lalelo. Monggo tembang kula. Do isi apal ora kanca-kanca iki? Ya karo dieling-eling. Lah iya. Kanggo mikir sithik-sithik ora ming dinggurke pikirane. Lah iya. Monggo, ya. Nyata arep lagu wis suwe banget ya kanca-kanca iki eling ya nak. Ya. Tur ya ora rusak tabuhane ya isih kompak pancen ya luar biasa. Ya iki ya ana bingkisan kisah Sugeng Rawuh. Selamat datang di Demak Pak Seno dan semua kru, semoga pertunjukan malam ini aman lancar sampai selesai. Nyuwun lagu Podang Kuning Mbak Elisa. Oke. Saking Mas Raihan. Oh iya, salam Mas Rehan. Boloseno Sobat Ngebiar. Oh. Ya, iki isine apa ora dong ya, sesuk dibuka bareng-bareng. Ya. Niku dipinangkani kapan? Ayo saiki sing nyuwun Podang Kuning akeh banget lho. Nggih, Pak Sendika. Ya, Sendika. Podang Kuning, ya kabeh akeh sing nyuwun sampean. Ya. Monggo diaturake, ya. Nadyan wujud temong peksi si Podang Kuning. Lelo ipo bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo. ya mangga esok awan ya Esok awan ning omah wis ora kerasan. Uyuran anggoleki sing tak sayang.
Apa? Aku dilamar. Dilamar piye? Iki entuk cincin tapi Oh. duit. Oh ya ora apa-apa. Ya dilamar. Pas eno. Nggih, karang iki ya isih jomblo ana. Wo. Isih dhewe, urung duwe kagungan garwa. Monggo S2 psikologi lho. Sapa sing kepareng arep mengku garwa, monggo. Ya ora masalah ya mak iya. Pokoke anggere iso ngaturke pepanggil sing disuwun temanten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturke apa? Kudu iso nggawa sekar cangkok kuwi jaya mulya. Mbok nganti modar mulane. Ah sing dadi yange Alisa wis ora betah-betah kok. Mergane ya kuwi le brauk kuwi. Sepon madhen nuwun. Ya, ndiyang rong sasi pedhot, duwe yang rong sasi pedhot. Iya. Wis ora betah ya nek ngeterke wae telat 5 menit. Lah, kiyaine lagi teko. Wong lanang apa? Suwe-suwe ora betah, suwe-suwe ora betah. Ning aku seneng arep panjenengane iki ora tulen apa piyai Jawa tulen ya. Ning panjenengane tresna arep budaya Jawa. Ing atase S2 psikologi iku golek gawean gampang ora jamak-jamak. Ning trima urip ning panggung no. Oh iya, ngono ya mak iya. Malah arep ngunggahke titele sesuk arep doktor. Oh iya. Jurusan pati. Jurusan pati ora. Aku radong nek bangsa kuliah wong aku ora kuliah kok. Yo, Mbak Tatin, mangga ya. Sinden berbobot ya. Berbobot ngelmune akeh ora ya lemu. Oh. Pundi Pak, mriki napa mriko? Sak karepmu, sak penakmu, arep ning kene ya kena, arep ning kono ya kena. Arep ning lapangan ngarepan kono ya ora masalah. Ya, wah. Lon, awas ngandel ora. Maaf. Wong sinden cenanangan ora. Gone sempit lho, Pak. Lagi mlaku wis mutake aku ah. Ketendang. Mriki Ya, nggih. wis kono ya ora apa-apa wis apik. Ya. Kamerane piye? Ketok ora? Hah? Ra ketok Ngendi Kak aku kene? Oh. Kok aleman banget aku iki. Kene ra ketok ora, kene ketok ora. Jangan nakal ya, tangannya di belakang. Jangan nakal sana. Iya. Nggih. Wong nabok kowe iki meng kaya nabok gaje kok. Iya. Ora rumangsane ora. Iki ana pamundutan. Napa, Pak? Ya, iki eneng sing nyuwun sesideman. Oh nggih. Ah. Nggih. Wis kemu nih, ora usah ngemati aku, arep ngopo ngemati aku bareng. Kemeng mbok merasakan apa no? Merasakan apa? Tangannya tadi. Tangannya tadi ngopo ya? Ada apanya no? Maksudnya amplope to? Oh iya nya, wong ki sing cetha to. Rasa dadak. Iki isih ana ora tak buka-buka tin aku ki pemimpin sing amanah. Iya. Ya. Lah mriku. Ha iya. Apa aku sing rono sing butuh kowe kok. Ya, sesideman 100 isine. Matur nuwun nggih. Aku ora ngelongi. Nek aku sing penontone sideman kowe sing nembangke paling 30 nyang-nyangan. Untung ngoten jenengan to nggih. Ha iya. Wong ya nembang rung karo apik kok wis 100. Ya ngomong ngene iki saiklase kok. Hah? Saiklase. Saklase piye? Nek iklase 30.000 ya ora apa-apa. Ha iya kene tak susi 70 kene. Lah iki ndek sapa? Hah? Udu ndek jenengan kok. Ya ndek aku wong sing njaluk tibane nang kene kok. Lah sing nembang sapa? Sing nembang kowe. Lah ya wis aku. Aku trimo 30 kok. Mboten lho sing ngene kan 100. Ha iya. Terus kan dhek iklase 100 kok arep dikek aku 30. Kuwi tibane dhisik. Nang kono. Ha, berarti kan hakku dulu. Nek kowe ora tak kon nembang, ora nembang kowe kuwi dadi tek aku. Sing njaluk ora protes. Terus iki arep disusuki. Ha iya no wong sago 30 kok. Ya mbok ora banget-banget, arep pengen sugih meneh apa? Ping 70.000 lho. Oh ya sak karepku kok muni 70 kok. Wis pokoke sesuk susuk 70 lho. Ya. Iya, mesti melayu kowe. Ngerti aku lagi salin mesti bubut mlebu mobil terus gane. Ora tak gugah jan. Oh, ndekku karep disaki kono aku meneng wae kok.
Ndek sapa? Dekku. Ora wae. Ya wae. Aku ora tau ngesaki nggone marai penyakit. Ya, monggo. Anggi bawa. Nganggo bawa komplit 30 ki komplit. Ya nek tuku panganan mah ya sak nganggo ndok ya. Awe wis aku go gudeg wis nganggo suwiwi kuwi. 30 iki. Heeh, monggo. Pripun? Oh nggih lho Bapak ya apikan tenan iki mbok wong ngene iki lho. Ya alhamdulillah. Alah Pak sampean getun seumur hidup, Pak. Loh, lah apa lho? Kok getun? Aku nyawang kowe iki mung sak teleraman kok bapake kae. Ngenek krungu suaramu ya walah Gusti. Kaya tak uli. Wong seneng ki ora mergo suara, mergo rupa ora, tapi saka fans ki lho. Iya. Wong elek nek seneng ya tetep ra apa-apa to. Ana wong entuk dhuwit 100 wae kok le. Pengen piye? Ora wis Pak kono. PN wis ora. Pun. Wis. Wis. Wiwitane anderek sampeke sapa tak sing melu nyanyi Mbak Ayu rene bareng aku ora nganggo duit ra apa-apa Mas. Bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung ya bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking bukil kosi kok ngapa toh? aku kan durung nyilih cangkemku Ayo apa-apa ora iso kan entuk 70 nah Ais. berdua urung tak susuki kok ya susah tak susui nah kowe iki mung gaweane goro wong itu anggere cangkeme tipis ngono iki mung ngapa nek tipis ngapa? gaweane goro cangkeme tipis awake lemu punuke tukul nggon geger ayo Iya kaya mbok demek terus kok le kowe senengane wong ming aku ming bukek kowe kok mbok teke piye lah yang ndumuk ora? wong mau ming liwat ngarepku terus tak tabuk iki jane apa to timpok ngono terus demek lagi pisan kuwi lho tanganku panas sprene Lah mergo rong wisuh kuwi ler panas iki. Ayo mergo kulitmu elek kuwi apa? Iki sing ngendi mau jal. Ambo. Swara kurang pernana. Sekarang kuwi ya. Pak Mas sekitar. Suara kurang pramana ning wasis Anggung marang bendera tiah selesnya pijer ngincangake alis terus Tresno sesideman nanging ya terus no sesideman
becik monggo luwe becik paten liwat kincang monggo liwat kincang alis
Sarapan wae mengko nek ana sing dobel diaturake nggon gara-gara. Ya. Mengko ndak wektune selak ngoyak gentenan Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Padha dene. Nggih. Padha dene sinden berbobot. Ya. Ayo kek ndang linggo. Gentenan, Pak. Heeh. Alon-alon. Ya. Karang yo wong lemu iki nek ngadeg rekoso. Kula mboten kok. Oh ya wis ora apa-apa. Heeh. Ya. Nya, iki yo rung tak buka amplope tampani sik. Ya. Aku kok ndak dikira. Napa niku, Pak? Aduh, ora tekan, Pak. Ya mikir dikira. Ya berarti wis dudu hakmu. Ya. Ora no. Digubetke gulune ika aku terus ditarik. Iya. Nggih. Dadi mampane dicatus mateni sinden siji. Iya. Saking PWKS Magelang. Magelang. Mas, sapa kuwi ketua PWKS Magelang? Mas Ivan sapa? Ivan Sudiro. Ya, nyuwun gerajakan. Diaturake gerajakane Mbak Ayu. Ya. Matur nuwun Mas Ivan Sudiro. Aduh. Wis kacamata mripate cadhok. Apa-apa ditabraki lho Mas. Keserimpet kabel iki lho, Pak. Nggih. Mulane wong iki aja sok dikulunake nganggo kacamata. Lah kenapa? Ayo mripat ki men aja kulino dimanja. Nek kacamatamu tok nggo terus ki men ki saya tambah, tambah. Engko kacane saya ganti. Biasa wae. Aku ki ora nggo weruh tulisan ngisor ki ora weruh niku tak nggoni kacamata. Iya. Mergane trauma ngono. Kok trauma? Kacamata iki ndelok apa-apa marai gedhe. Aku tahu nguyuh mlayu dhewe. Mergane barang tak wet apa iki aku ngono. Iya. Dadi kaya ula sawa ae. Iya, ayo gerajakan. Monggo gerajakan, Mbak. Dibawani nganggo gelang alit. Ya. Aku barang ya wis ngampet e. Ya ora apa-apa. Yeah.
apa? India. Oh India, krungu tanah Indias. Tanah India. Kumeliaring taman Sari Nuswa